Macam mana? Mau sampean pamer nang kene nggawa Sata Kurawa, keroyokan. Keroyokan. Sampeyan iso nyenggol Semar, boyong Semar tok peksa ning ngendi jenenge negara Ngastina. Wis gumlundung sirahe Bagong. Iya, ora lho iki serius. Yen ngono kowe wani karo Bagancana, sing tak wedeni apamu? Dudu ning kene papane wong neter katiten. Ayo metu jaba. Piye? Metu jaba. Wis ijab kok metu jaba. Rugi. Oh, wis muhrim kok. Anggo ngapa dedet-dedet gong tampil dasmu lho kowe. Cangkem elek ora. Kuwi mbok yo sing apik ngono. Kuwi ngapa sing ngajari ya kowe ya. Bahane iki kan sing ngajari kowe. Nek ora ditokke sanggon-gon ora. Lah kuwi malah kurang ajar kuwi. Ditokke sanggon-gon kuwi. Ora yo ngregeti to. Oh, ora